Ya mene kok durung tangi, apa ora sekolah? Sekolah Bu, sakniki sampun jam Wis jam 6:30 yen sekolah kok ora ndang cepet. nggih Bu, menika badhe adus rumiyin. Iya nduk gendang tak terni. Inggih Bu, niki badhe ndamel sepatu rumiyin. Wis apa urung gendang selak gerbang ditutup, Nduk? Nggih Bu, sampun mangga. Engko dipapak jam piro? Mboten usah Bu, mangke kula wangsul kalih kanca kula.